Kubonge nggih dhewe gile. Wis napa ya iki lho pas batas tanggane berarti gila minggir aku. Apa ngerang-ngerang kono lho, apa ngerang-ngerang kono. Ngobrol sampai ki nek bisa omah ngerang-ngerang kono. Mbak kono. Iki lho wis bisa. Iki wis bisa iki lho ora kelewat, ora kelewat. Karo lho. Iremu lho bosok piye? Ana wong apa itu Pak Sulai iki. Lho aku ngobrol ora terus kok lho, Mbak. Oh iki lho dememeng kowe ngomong kaya wong edan. Iki ki sapa, Mbak? Kenal. Iki lho wong krancat iki. Ngobrol kowe dhewe, Mbak. Ora kudu Pak dhewe. Lah aku ki ngobrol. Kene lho pas ora kelewat trae wong iki. Anggrok sesuk mbok ngerti meh. Tenono to. Tenono lapo. Sok. Apa kekmu kono lho, Mbak? Iki lho tak bisa, Mbak. Wong kita juga rekso itu, Mbak.